Para sederek ingkang binerkahan dening Gusti, para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing pangibadah adiyuswa dinten Jumat punika. Sumangga saderengipun kita kekidungan, kita wiwiti kempalan kita ing manah kita gadhahi pengaken mekaten. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tetep rahayu sing alasana Rama sareng Putra tansah mangkuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 26. Kidung Pasamuan Jawi 26 pinuji Gusti. Semoga para sederek ingkang binerkahan dening Gusti pasamuan adiyuswa wonten ing Pandan Kalinegara, kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, Paduka sampun ngempalaken kawula putra-putra Paduka ing Kalinegara wonten ing pangibadah mirunggan. Monggo Paduka ingkang nyawisaken kawula sedaya matemah nalika mangkih kawula badhe nampi pangandika Paduka, kawula saged nampi lan boten namung sakdermi mirengaken, ananging ngecakaken ing gesang kawula. Wonten asma Paduka Gusti kawula Yesus Kristus sabda gesang, Paduka badhe nyawisaken kawula sedaya. Matur nuwun Duh Gusti Yesus. Amin. Semoga para sederek kita sesarengan badhe nampeni pangandikanipun Gusti kapendhet saking Yohanes 6 ayat ingkang kaping 9. Yohanes 6 ayat ingkang kaping 9 ngendika mekaten dhateng kita. Punika wonten lare ingkang bekta roti sair gangsal kalian ulam loh kalih. Nanging punika nggawer sepinten kangge tiyang semanten kathahipun punika. Para sederek ingkang binerkahan dening Gusti, jejer ingkang badhe kita rembak ing dinten menika kaelokan peparing. Para sederek, minangka warganing gereja, kita tentu tepang ingkang sinebat diakonia. Lan nalika kita nindakaken diakonia, nalika gereja nindakaken peparing diakonia, boten ateges kita utawi gereja menika tirah utawi kekathan arta
ananging karono katresnan. Katresnan ingkang dadosaken gereja menika nindakaken diakonia. Punika awit gereja sampun binerkahan, kita sampun binerkahan, mila minangka ucap syukur sampun sak mestinipun kita menika paring pambiyantu kangge sinten kemawon. Kula pitados panjenengan ugi mekaten. Nalika kita menika peparing dhateng sinten kemawon, boten ateges kita menika tira, ananging karono kita menika nresnani tiyang punika. Dan kita mangertos, nalika kita menika peparing, kita pitados badhe wonten satunggaling mukjizat. Emut para sedherek, mukjizat ingkang kula sebat menika mboten sanes, mboten ateges mukjizat ingkang spektakuler. Kula peparing setunggal langsung prabaka dados kathah mboten mekaten. Ananging mukjizat menika inggih menika ngemuteges kasedianing manah peparing. Limrahipun kadangkala manungsa menika cetil, manungsa menika namung menggalih dirinipun, ananging nalika kita menika dedana, nalika kita menika peparing ateges kita menika sedya nyukakaken satunggaling perkawis dhateng sinten kemawon. Bab punika cekra saking waosan kita kala wau wonten ing Yohanes 6 saking ayat 1 dumugi 21 kedadosan menika kelampahan wonten ing sak pinggiripun Danau Tiberias. Ugi sinebat Danau Galilea, ugi sinebat Danau Kinesaret. Ananging kanthi gamblang Yohanes paring pangandika bilih lelampahan menika wonten ing Danau Tiberias. Kita mangertos tembung Tiberias mila ing sak pinggiripun danau menika ing jaman semanten wonten kitha Tiberius. Satunggaling kitha ingkang dipun panggeni sanes tiyang Yahudi. Lan ing kitha menika dipun bangun sak minggilipun kuburan. Tegesipun Yohanes kepingin paring pangandika bilih kaelokan mujizatipun Gusti ugi kelampahan wonten ing tlatah ingkang dipun panggeni dening tiyang ngamonco. Dados Gusti Yesus menika nindakaken kaelokan boten namung wonten ing Israel, ananging ugi wonten ing tlatah ngamonco. Papan ingkang dipun panggeni tiang-tiang non Israel, malah kepara papanipun menika suwunipun kuburan. Tegesipun Gusti waos nindakaken mujizat kaelokan ing papan pundiya kemawon. Para sedherek, Gusti nindakaken menika karana panjenenganipun pirsa kathah tiyang ingkang keluwen. Dados jaman semanten nalika Gusti makarya, tiang-tiang menika sami grudukan ngetut wingking Gusti. Lajeng sinten to tiang-tiang menika? Mboten sanes tiang-tiang menika tiang-tiang ingkang nembe mburu. Migran, tiang ingkang pados pedamelan saking tepi. Nah, tiang-tiang menika mila tiang-tiang ingkang keluwen. Mila tiang-tiang ingkang alit. Ananging tiang-tiang menika mbetahaken satunggaling perkawis ingkang dadosaken manahipun menika caket kalian Gusti. Ningali kawontenan ingkang mekaten, Gusti Yesus paring dawuh amrih para sekabatipun nyukani tetedhan. Ananging menapa ingkang kelampahan kita tingali. Wonten satunggaling murid ingkang naminipun Filipus, piyambakipun nampik dawuhipun Gusti. Alasanipun mboten nggadahi arta.
Dados miturut Filipus, kita menika gadah arta, ananging arta kempalan kita boten cekap nyekani roti kangge tiang-tiang kathah menika. Terus kaginipun Filipus perkawis ingkang wonten dede papan ananging reginipun roti. Ae dhewe ora duwe dhuwit. Wis ora salah mikir-mikir maringi tetedan kanggo wong akeh iku. Ing mriki Filipus dumawah ing nalaripun manungsa. Aku kira duwe apa-apa, mosok kon ngekeki wong-wong iku. Mekaten ugi Andreas nampik usulipun Gusti kadicara ingkang benten. Piyambakipun bekta lari alit, ing pundi lari alit kala wau sangu roti lan sangu ulam. Rotinipun sinebat roti sair, gangsal roti sair, ulam ingkang alit. Roti sair menika roti kangge tiyang ingkang keserakat. Saged ugi lari alit kala wau lari ingkang keserakat, ananging dening ramanipun piyambakipun dipun paringi sangu roti alit lan ulam alit. Kanggenipun para sekabat, menapa ingkang dipun paringaken lari kala wau mboten bejaji. Ananging lari kala wau tulus atur pisungsung dhateng Gusti. Lan menapa ingkang kedadosan? Kanggenipun Gusti bab ingkang alit, bab ingkang boten mejaji nalika kaparingaken dhateng Gusti kanthi katresnan ngrembaka ngidap-ngidapi. Awit Gusti Allah badhe ndamel ingkang winates dados bab ingkang boten winates. Ing cariyos kita tingali Gusti nampeni roti kala wau. Lajeng Gusti ndedonga. Perkawis ingkang winates ingkang kaanggep winates. Ing pundi Gusti caos syukur. Lajeng winates kala dipun sebar, dipun paringaken, dipun sukaaken dhateng tiyang kathah. Dados perkawis ingkang boten winates. Cariyos menika kepingin paring pangandika dhateng kita. Saged ugi gesang kita menika egois. Namung mikirake butuhku dhewe. Lah wong aku rung turah-turah, lah wong aku rung cukup. Mosok aku kok biantoni. Lah wong wektuku wae winates, lah wong ragaku wae ya winates. Mosok aku kudu mitulungi tiyang sanes. Ananging dening Gusti menapa kemawon ingkang kita caosaken dumateng Gusti, menapa kemawon ingkang kita kempalaken senadyan to alit, senadyan to boten mejaji, ananging nalika kita tindakaken kanthi katresnan badhe saged nyikapi kabetaning tiyang sanes. Kanthi perkawis mekaten menika para sedherek, semoga kita tingali ing gesang kita. Gusti menika berkahi kita pathah sanget. Boten namung berkah bodho katunya, berkah kawijengan, berkah raga, berkah ambekan, berkah kawasisan, berkah wicanten, berkah menapa kemawon. Menawi perkawis-perkawis ingkang sampun kita tampi, kita pisungssungaken dhateng Gusti, kita aturaken dumateng Gusti. Wekdal kita aturaken dhateng Gusti pitembungan, kita aturaken dhateng Gusti srana pitembungan sae, tumindak prasaja ingkang sae, mekaten ugi penggalih ingkang sae, lan menapa kemawon senadyan to menika winates. Ing ayat menika kepingin ngendika dumateng kita badhe dados ingkang boten winates. Kali perkawis mekaten para sedherek, kita sampun nampi satunggaling piwulang bilih peparing ingkang kita
paringaken dhateng sinten kemawon lumantar Gusti menika badhe maidai kangge Gusti lan kangge kita. Amin. Semoga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten menika paduka sampun medhar Sabtu. Paduka paring pepimut. Bilih peparing menapa kemawon senadyan to menika kaanggep boten mejaji prasaja alit lan sak pitutipun. Ananging menawi kawula tindakaken kanthi katresnan lan kawula pasrahaken dumateng paduka badhe ngrembaka lan ugi numusaken kaelokan. Sami kalian paduka nalika nampi gangsal roti lan sawetawis ulam. Lan paduka caos syukur awit wontenipun pisungsung menika. Mateman dadosaken kathah tiyang ingkang nampi tetedhan. Mekaten ugi kawula minangka para adiyuswa ingkang ugi winates ing samudayanipun. Sae raga kawula ingkang sampun susut. Sae yuswa kawula, bagas kesarasan kawula, kekiatan kawula lan menapa kemawon. Ananging menika boten saged dados alasan kawula boten atur pisungsung. Kawula saged ugi atur pisungsung arupi menapa kemawon. Lumantar lati kawula ndedonga, lumantar manah kawula kebak katresnan, lumantar pitembungan kawula ngedalaken pitembungan ingkang sumana, lumantar tumindak kawula saged nindakaken perkawis ingkang sae lan sak pitulutipun. Kadi perkawis ingkang mekaten menika, perkawis ingkang winates nalika kawula caos syukur, dados perkawis ingkang boten winates ngrembaka kangge sinten kemawon. Wonten asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus, kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo Gusti paduka ingkang agem, paduka ingkang berkahi, malah kepara paduka ugi ingkang tresnani lan berkahi para putra wayah mantu buyut ing pundiya papan. Paduka kanthi paduka reksa kados dene paduka ngreksa kawula. Ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Semoga para sedherek kita sesarengan ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 161 jiwa raga kawula. sesarengan pangibadah adiyuswa menika srana nampi-nana berkahipun Gusti. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci, tansah makuwon wonten ing panjenengan sedaya. Amin.
Mekaten para adi yuswa kita sampun rampung anggenipun ibadah sugeng enjang sugeng makarya kangge kita sedaya. Siapa bilang lansia tidak berguna? Bangun pagi sembahyang untuk anak cucu. Siapa bilang lansia hanya hiasan? Meskipun tua tetap diperlukan. Banting tulang sudah sejak remaja. Meski hujan, meski panas, tidak masalah. Siapa bilang lansia hanya meminta? Jangan percaya.